dua-duanya harus jadi wakil kita. Yeah, amin. Oh. Mangga, mangga. Pak E, mangga Pak E. DPRD lho. Nggih. Kudune niku gak adil. Sijine 100 kok sijine 50. Lan jaluke jenengan pira, Mas? Ya nek siji 100 yo 100. Oh, ngono lah. Baru. Lah, lan apa kurang, Pak? Jenengan ngesake sing ayu. Yati Hapsari. No, no, no. Suwe-suwe kok kasih Pak Kusman iki kok. Kaya jenengan beda-bedane kula niku peh. Ora beda-bedane. Kuwi nganu Mas, duntumane sesuai dengan ke pasuryane. Kene Cahyu. Pak Kusman iki sing dikersake sing haju. Bokel, bokel, bokel. Bokel gas. Wilujeng sonten Pak E. Pripun lagune miring, Pak? Jek, kula pun miring napa? Pe parikan sing becik terus mendidik. Iya, sing becik terus mendidik. Apa ya? Anu-anu, ayo. Pak Kusman. Aku tak studio 2. Nano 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 nano. Nano. Eh, parikan anu nano iki kaya padha karo Pak Kusman kowe iki. Mas Dani, sing kanggo masyarakat. Mas Ambas. Apa ya? Pak Sandi. Tuku pitik regane lara. Ya biasa ngono. Luwe becik mile Pak Kusman. Ayo Mas. Ayo yo. Ayo Pak Yusman, ayo. Ayo Pak Yusman, ayo. Ayo Pak Yusman, ayo.
ngerasake parian napa di sini juga terima pegadaian nih ngerasake meleh napa mboten oh terus sing parian aku oh gentian ah. Nek kula parian gur ngene metu 100 lho sing parian jajal nek kowe metu pira Mas Bogel ning kene yo pegadaian wis bogel-bogel nih lagi marai Kak Sandi ae musi ae ya tak ana 150 dhewe lho lah yo sing tuwa iki yo sing parian aku ya gentian sih. Gua tuku udut aja, kok 30.000 ya cukup loh mas. Der. Iya mau. Nano, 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 nano. Kodok, kodok. Numpa becak rodane miring. Alah, wes tau, wes tau. Tau. Kilo spesial kan ya Pak Yosman ini lho. Pak, sini, bos, sini Pak. Kosman ini lho, kok aku mau lho. Duar kretek isore jurang. Apa ki? Eh, jelungop, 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 jelungop. Eh, orasi dong, diganjel Pak. Diganjel. Ayo, dang, bal-bal ke. Bal-balan kalung kacu. Loro sikile mas. Jelung apa? Eh, MC nang nesu ini cepet tuwek ya. Nah, gedang, kage. Pun, jelingan pokoknya. Halo. Pakai sebloka suta wae mas. Oh ya. Oh. Jeruk apa apel, besok aja lali nyoblos Pak Kusman. Satu Pak. Parian iki sing bener ngono lho Mas. Sing bener ngono lho. Tekan apel barang kok ya. Sik, Pak Yusman to, blos anu. Numpak truk ben ning jeblos. Sesuk nyoblos ya Pak Yusman. ora cocok salah. Cim, cim. Pilih kasur apa kloso, aja lali nyoblos Pak Daryono. Pak Daryono. Pak Yosman lo ya. Ayo siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu apa? Susu prawan rasane ra karuan. Susu Yati metune mung sedikit. Kret kuwi Mbak Yati. Nek aku, ayo. Oke, nek Mas. Po ame ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu dulu pancen dulu. Susu suwe apa pancen ora enak. Badhe ngersake susu napa mboten Pak? Aku sing parian. Pilih kasur apa kloso, besok jo lali nyoblos Pak Daryono. Tuh, cocok. Tambahi lho Mas. Cocok tambahi. Aku Pak Yosman ya, Pak Yosman aku sampean Pak Daryono. Pak Yosman. Kusman kok Yosman meneh to wae. Cocok ora metu. Pas Pak mongko sesok nyoblos Pak Daryono 50 Pak. Kok murah men to Pak 50 dan 100. Ganti lagu aja Yosman. Piye Mas? Pak, lagune napa malih? Napa malih? Kijeng mireng. Pak Kusman. Tanduk malih napa mboten Pak? Napa Pak Kusman sing kepenak wonten lho. Upacan ore tuwa menawi lepat nyuwun pangapura. Wes ngono. Matur nuwun. Sampun. Urung kok, dereng kok. Monggo. Melen apa, Pak? Sampun. Dongane penyanyi iki mandi lho, Mas. Niki matur nuwun lho, Pak. Namung gumujengan ya, Pak. Semoga sukses. Tahun 2024 saya akan selalu nengok daftarnya Pak Kusman harus ada di atas terus. Sama oh, iya. Pak Daryono harus ada di atas terus dari Nasdem. Nggih, kalih dari PAN. Ini sebagai wakil kami semoga amanah. Nggih. Amin.
lagu selanjutnya. Eh, gel, mbok jomu tungan ngono ki lho. Soke mbok menawa nek menang nggih, mengke timbali kula kalih bogel, dua gesehnya Indonesia. Boten. Oh, penyanyi kondang kali MC kondang niki, Pak. Kula kalih Mbak Yati dudu bojone. Pak, kula nyuwun beasiswa, Pak. Mengke Pak. Soale SPP kula nunggak, ampun pirang semester nggih. Wes kenarmu kuwi. Eh, anu iki. Kowe apa kuliah, Pak? Efek corona, Mas. Sik. Iki Pak Kusman, Pak Darina sampun nggih, Pak, nggih. Mugi mung dados acara penggali. Semangat selalu. Pokoknya sosialisasinya harus termasuk campur sari harus dipenggali. Nggih, amin. Saya mau memberikan masukan, Mas.